Jalaran tresno iku saka kulino dadi mari ngrungokno nyacatku ojo lali subscriben like komenen ambek siji engkas ojo lali sharen matur suwun. Cara Jawane variasi ciri-ciri basane kanca nek ketemu kanca. Sing pertama, cara nyapa modele kanca sing gak patek akrab. Ya, lampu panas, panas. Oi, oi. Oh, ya. Sing keloro, cara modele nyapa kanca lawas. Woi, tenang dikon. Panas. Oh iya, kilo kating ngeret. Sapiku gak arep iwak KFC. Tak pangan-pangan dhewe tak aritno ae. Sing ketelu, cara modele nyapa kanca ngopi. Gendeng. Tenang dikon iku. Panas. Goblang sing gawa arit. Oh iya, kon niku bengak-bengok. Ate ngarit aku iki jumari nawon ngarit sik. Sing kepapat sing paling parah, cara modele nyapa kanca sing wis get umbelen bareng-bareng. Oh goblok. Kon niku kate nang ndi? Wedok karo panas-panas kate ngarit aku niku nggo glang sing gawa arit. Masalah kon niku. Oh iya. Wah, ketemu kon bahaya iki. Ya sik, Runu. Kon niku mari dadi juragan empang, saiki dadi juragan suket. Ngene selamat sik. Gak minal aidin, Pak Idin kon niku. Ya kon niku gak nyaruk sepuro, nemen-nemen taek aku nek wong gerang gak duwe duga. Ya sapa kok? Gas. Nah, ya apa? Ya ngene iku dapurane kanca, cocok omone kanca, prejengane kanca, basane kanca. Nek ketemu kanca padha kanca. Tapi ya pemane encen jenenge arek pasti prei penging. Dadine harap maklum sekian dan terima kasih.